Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu maneh karo Pak Slamet Riyadi ing media pembelajaran daring Basa Jawa kelas 9 SMP Negeri 1 Songgon semester ganjil. Materine saiki yaiku unggah ungguh basa. Ayo kabeh padha digatekake pembelajaran daring. Muga-muga kowe kabeh padha sehat ya, tetap jaga protokol kesehatan. Ayo kita mulai belajar. Anak-anakku kelas 9 kabeh sadurunge nyinaoni unggah-ungguh basa, Pak Slamet arepe menehi pendaluan ngenani Parama Sastra. Parama Sastra yaiku ngelmu kang nyinau babagan aksara, wanda, tembung lan ukara. Aksara padha karo huruf, wanda padha karo suku kata, tembung padha karo kata, ukara padha karo kalimat. Pak Slamet tambahi gatra padha karo baris, pada padha karo bait utawa paragraf. Nah, saiki unggah-ungguh iku sebenarnya padha karo sopan santun utawa tata krama. Nah, unggah-ungguh basa kaperang utawa dibagi dadi basa krama lan basa ngoko. Krama tegese adat, sopan santun, beradab, norma kang becik utawa kelakuan kang becik. Yaiku tutur kata utawa pangucapan lan tingkah laku utawa kesusilaan. Nek ngoko iku tegese tingkatan basa kanggo wong biasa utawa sebaya lan seumuran. Lugu iku tegese sederhana, gampang, biasa atau bersahaja. Alus kabeh wis padha ngerti artine ya lembut, halus utawa ora kasar. Nah, iku mau pendahuluan ngenani unggah-ungguh basa. Nah, saiki perangan utawa bagian unggah-ungguh basa ana papat. Ngoko lugu yaiku basa sing penggunaane ora ana kacampuran basa krama. Ngoko alus yaiku basa ngoko sing penggunaane kacampuran basa krama. Nek krama lugu yaiku kabeh tetembungane utawa semua kata nganggo tembung utawa kata krama. Krama nanging wuwuhane utawa suku kata disisipake ning ngarep. Sisipan ning ngarep jenenge ater-ater, sisipan ning tengah jenenge seselan, sisipan ning mburi jenenge panambang. Isih migunakake basa ngoko. Sing terakhir utawa basa krama alus yaiku kabeh tetembungane semua kata krama kabeh. Nanging yen kanggo awake dhewe tetep migunakake krama lugu. Jadi awake dhewe iki aja di kramakake halus tapi krama lugu. Sabanjure anak-anak saiki nyinaoni gunane basa. Basa ngoko lugu gunane dienggo wong tuwa marang anake. Dienggo guru marang murid. Lan dienggo dening sakpadha-padha kang wis kulina
utawa kanca sebaya lan seumuran iku nganggo basa ngoko lugu. Tuladhane, kowe gelem mangan sega lodeh, Mas? Nah, iku basa ngoko lugu. Sing nomor loro, basa ngoko alus. Gunane dienggo dening wong-wong sakpadha-padha sing wis kulina nanging isih ngajeni atau ngurmati. Dienggo wong tuwa marang wong enom kang derajate luwih dhuwur. Tuladhane, panjenengan kersa dhahar sega lodeh, Mas? Nah, iku mau gunane basa ngoko lugu lan ngoko alus. Nah, wektu kang pungkasan iki ayo nyinaoni gunane basa krama. Sing pertama, basa krama lugu. Gunane dienggo guneman wong enom marang wong tuwa. Dienggo wong sing lagi tetepungan anyar utawa nembe kenal. Dienggo murid marang gurune. Dienggo bawahan marang pimpinan. Iku nganggo basa krama lugu. Tuladhane, nek ngoko, aku arep tuku woh-wohan kayata pelem karo nanas. Nek krama lugu, tuladhane kula badhe tumbas woh-wohan kadosta pelem kaliyan nanas. Nah, saiki basa krama aluse. Gunane dienggo guneman utawa percakapan anak marang wong tuwa. Dienggo murid marang guru. Wong enom marang wong tuwa. Wong kang lagi tetepungan utawa pertemuan. Tuladhane, nek ngoko, bojone Pak Bejo tuku gedhang pelem karo apel. Nek krama aluse, garwanipun Pak Bejo mundhut pisang pelem kaliyan apel. Nah, iku mau anak-anak unggah-ungguh basa sing wis disinaoni bareng kowe kabeh ya padha ngerteni lan aja lali neng akhir pembelajaran iki sesuk ana pertemuan maneh ulangan harian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.